Berarti sampean tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Reng, ngapa? Montore juga saka parkiran. Iya. Ayo mulai, kayak iki selah-selane angel. Mulai ya siap-siap mulai saiki le iso mangkat engko sore. Wah, kowe iki wis nggo kendaraan ya bosok. Panjen iki ngeyel kok. Sakarepmu arep wangi Bagong, sakarepmu ora sakarepmu. Ngiwangi no. Wah. Reng, apa ngaso iki awake dhewe. Meng paitan swara iki. Ha iya. Sing temandang Ndara Sencaki. Lho. Wah, latar. Lah iki piye wong nantang kok ora dirampungi wis padha mlayu metu kok malah do tetenguk. Ha ya alon-alon metu kok dipaksa. Ya Reng. Ah iya. Aku ya alon-alon. Wis ben. Aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan pokoke. Wis kono padha budalono ningke ngestaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong. Ngestaken dawuh nala garing sepuluh aja gawe kapitunaning para kawula. Ngestaken dawuh. Bagong. Nun. Engko nek Durna sing maju kowe ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah, entuk jago siji meneh Reng. Setyaki wonten dawuh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Piye? Rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna ki sirmu piye? Sengit. Ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi kurubut Kulawa. Yen kok Prabu Baladewa prisa, kowe didukani kok Prabu Baladewa? Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Pancen iki ngeyel kok. Sakarepmu arep wangi Bagong, sakarepmu ora sakarepmu. Ngiwangi no. Wah. Reng, apa ngaso iki awake dhewe. Meng paitan swara iki. Ha iya. Sing temandang Ndara Sencaki. Lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki omong Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah siji, jam siji engko do ngenteni gareng nek musuh Baladewa iki kahanane kepiye. Ngono. Iki mbubarke apa ya? Struktur. Ya wis ning ngono aku ora sida ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok, Neng. Iki nek ora sida ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Ponokawan do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugan nang jero. Reng ayo metu. Iya ya. Nek ora tak gusahi ndak mengar do omong wae. Anggere muni do omong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete delewerane kok. Ngecewe. Iya. Neng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan, aku metu wis viral. Wah. Sing kandha sapa? Kok Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku ngruruti karo Bagong iki lho. Sampun, matur nuwun sing. Yo, sing ati-ati nggih. Oh. Lah. Edian tenan. Ora tatanan. Arang ketrucut kena yo, randene yo. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polaipun Bagong menika rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodok ning kono kae lho. Setyaki wonten timbalan. Budana kang padha seba ingsun kundur ngedaton lho ngestaken dawuh. Sayetine ingsun lagi bingung perkawis. Udawa tulung kae tendangan kon lunga kae. Ngapae?
Jare arep metu isih ngadeg nang kono. Kuwi nang nggo mlaku matal-matal e. Budalna kang padha sepo. Nggih, ngestaken dawuh. Wonten ana paduka kala wau paring dawuh. Bilih paduka sajaipun nendheng Sunggawa. Pusaka Ndarawati oncat. Pusaka Ndarawati oncat. Iya. Senjata cakra ilang saka padokaning pusaka. Bagong takon lunga kok isih krungu suarane. Nuwun ngapunten kula sinuwun. Udawa. Inggih. Nyuwun pangapunten. Budhal kang padha seba ingsun kundur kedaten menistaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning panangkilan Sang Notarsa kundur kedaten. Jlok saking gambar ngetara kinapit gambaran gading kadheranken sanggaring Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingin sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindak nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandura kaya tansah katon ubayaning marga. Kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan le. Iki mesti bakal dadi perang gedhe. Merga kowe nantang Begawan Durna, aku nantang karo Sinuwun Prabu Mandura. Wis ora usah kuwatir. Mbangane awak dhewe kelangan Petruk. Ha iya. Awak dhewe luwung baya mbudidaya piye carane supaya iso mboyong Dewi Werantawati. Ha wis bener. Ning Kurawa wis mlaku baris rantak-rantak. Kosike iso uga Kurawa kemeng arep upacara? Ora. Baris kok mengarep upacara iki dinane ora Senin kok upacara. Sesuk-esuk ki Senin. Nah iya. Pak pethuke ya, Reng. Hati-hati ya nganu wer. Ora kira. Kowe ngono aku duwer kok. Ya wis ngati-ati ya, Gong. Pangestumu tak jaluk. Kowe wong tuwa ngasuh wae rasa melu-melu ya. Ndara Kartomarma. Iya, Bagong. Aku sing goleki karo kowe. Nek pun ketemu manut tak bondo, tak krincung sikilmu. Didhawuhi dening Bapa Penemban Durna kinen ngundurake kowe aja nganti pisan-pisan mboyong lawan Dewi Werantawati. Ngerti yo, Dewi Werantawati bakal didhawuh dening ya kuwi anakku Lesmana Mandra Kumara. Semanten ugi kula, Ndara. Nek nganti kula wangsul gagal mboyong Dewi Werantawati, kula kelangan Petruk, mula mbangane Petruk mati mongko Petruk menika rol-role Panakawat. Petruk niku anake bapak, nek Petruk mati bapak sedih. Nek bapak kula sedih, wong sedih niku mesti kencokan penyakit. Nek bapak kula sedih kencokan penyakit, bapak kula lara. Nek bapak wong lara niku kembange mati. Petruk mati, bapak sedih, lara, mati. Wah, ya iso tumpes kelor. Mula mbangane Petruk mati luwung kula mawon sing kudu iso mbudidaya ngalahke Kurawa. Lho. Wani karo Kartomarma. Sing tak wedeni apamu? Wani aja linggo ning ngisor. Ayo ngadeg padha karo Kartomarma. Nandhake yen pancen kowe sewani karo Kartomarma. Kula teng ngisor mawon. Sebab ya apa? Wis kula seneng teng ngisor. Pun kula teng mriki mawon. Wangkal karo Kartomarma candhak. Siramu tak jebleske lemah pecah dadi loro. Weh, wonge akeh kok mung dadi loro. Deke pirang-pirang men adil. Wah, kowe iki geneman cara apa? Cara wong. Kene marganing patimu pangga tak ayoni Ndara Kartomarma. Lagi kur tak suwuk. Mula aja ngawur. Lah ngawur piye wong kadane suasanane kudu suwuk kok apa dadak ngenteni. Nane rebo ducung lu mayu mungkur. Bagong kowe tak tulungi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Den. Padha-padha. Kok sampean peduli kali kula? Sing sae niku sampean peduli kali bencana mboten kali kula. Bagong, nun, aku ra mentolo yen to kowe diajar para Sata Kurawa. Iki mau kowe dikapakke karo Kartomarma. Rekae nggih kaya arwani ning jebana pancen kula niku wong kalahan. Diantem, banting, duncalke kula wis matek iki. Nek nganti tiba teng aspalan mesti babak bundas kula. Untung wonten sampean.
Bagong. Nun. Tahe wangi. Lek kungi wangi iki ndelik-ndelik. Nggih. Aja nganti konangan Koko Prabu Ndarawati. Yen konangan aku didukani. Pun mangkene wonten dukane Sinuwun Ndarawati aku sing tanggung jawab. Kowe wani karo Sinuwun Ndarawati. Mboten perkara wani, mangke kula sing ngomongan. Kula nek alasan niku pinter. Meniku tagih utang bola-bali wae iso alasan kok. Pamane ming matur Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Yen ngono-ngono aku didukani kowe sing alasan. Siap. Kula sing maju. Ya Bagong nggih. Ki mak pletok kontrole sing kene ana sing rusak iki. Iki lho. Ada kandhani ngeyel. Malah nyekekek ngeguyu aku. Yo. Pun tindak mriku. Iya, Bagong. Kartomarma mundur. Iya. Popo nemban. Ing ngatasé musuh Bagong kok kalah. Kowe iki derajate kadang nata lha kok dadi musuh Bagong kalah ki piye? Mboten Bagong yang majeng. Lho sapa? Setyaki. Setyaki? Iya, kasinggihan. Setyaki ngamuk punggung. Sajaipun Setyaki mboten mentala nyumurupi Bagong dipun kroyok dening para sata Kurawa. Tumunten piyambakipun tumandang karya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Lah kok dadi Setyaki melu-melu ngewang karo Bagong iki piye? Wong Ndarawati iki ngerti adil apa ora? Padha-padha mboyong Dewi Wrantawati lha kok Setyaki ngewang karo si Bagong iki karepe kepiye? Kula semanggaken Bawa Penemban. Kula semanggaken. Nyatanipun Setyaki ingkang ngamuk. Surtayu? Inggih. Kowe ya diamuk Setyaki. Sami mawon kaliyan pun Kartowarma. Kula dipun amuk kaliyan pun Setyaki. Kula semanggaken. Kersasana kok maju dhisik. Ha iki lekae ya mendang paripurna. Ndang rampung kula iso ngrangket Bagong jebulane yo. Bagong diwangi Setyaki. Cah cilik nek tumandang jeblas-jebles. Kula semanggaken Bapak Penemban. Kula semanggaken kula mboten iso mungsuh Bagong merkono pepalange Setyaki. Gugu karepe dhewe panes-paning jajalan. Ya, nadyan kowe dewangi Setyaki apa kira-kira Setyaki wani nandhi kridaning Nalendra Mandura. Prabu Badara. Inggih. Sampeyan kok mundur niku pripun? Oh, inggih kula ingkang badhe muncatus patung anak Prabu Baladewa. Jebul pinanggipun tiyang Ndarawati menika mboten adil. Lho, mboten adil kados pundi? Nyatanipun Kurawa majeng badhe nyepeng dhateng pun Bagong. Bubar sanganing para sata Kurawa bubar mawut. Nungsung puyang numbuk bentus. Mboten wonten kaliyan Bagong. Lho, ing atase Kurawa kok kalah karo Bagong ini lho. Wedine priye niku? Jalanane napa? Oh, kula nyuwun pangapunten. Nuwun sewu, nggih, nuwun sewu. Ingkang perang menika sanes Bagong. Lho, sing perang dudu Bagong lho sapa sing perang? Ingkang perang menika Setyaki. Bagong dipun rencangi Setyaki. Lho. Kyai Prabu Ndarawati ora elek-elek karo Setyaki. Jenenge wong Ndarawati ora adil. Setyaki kaya Bagong yen ngono Baladewa ngewangi sata Kurawa. Piye kok mlayu? Bagong, Nun. Aku le ngewangi cukup semene wae. Waduh. Le golek tenaga kangelan sampean mboten ngewangi. Bagong, Nun. Sing maju dudu Kurawa meneh. Sapa? Koko Prabu Mandura, mongko nggawa Kyai Nenggala. Sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong, Koko Prabu Mandura ngewangi Kurawa. Saiki wis maju ning pabaratan nggawa Kyai Nenggala. Sampeyan wedi? Ora wedi, ning aku wedi yen didukani Koko Prabu Ndarawati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Rasa kuwatir, aku engko sing ngomong Prabu Kresna. Nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampean. Sampean bener.
Sampeyan niku mbelani kalih kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula ming kawula. Nek kula kira ajeng dikeroyok Kurawa sampeyan duwe rasa mbelani niku tukul saka jiwa kasatriyan sampeyan. Iya. Nggih. Ora usah wedi. Mungsuh Nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa Setyaki duwe gada wesi kuning? Jupuk. Tantang Baladewa, Nenggala karo gada wesi kuning menang endi? Ngono. Kok meng ngono kok mundur. Wah, dipiki presane bae akeh. Isin Setyaki Senopati Ndarawati kok wedi karo Nenggala. Gada wesi kuning diturun Nenggala kira-kira menang endi? Men disekseni piyai akeh. Ngono Bagong ke? Ya. Gayeng iki. Nek ngene iki aku kudu cepak-cepak mulih iki. Engko nek nganti aku didukani Sinuwun Ndarawati ra iso omong aku. Mongko kae gawa gada wesi kuning karo Nenggala. Wah, pecukan gada wesi kuning ditu karo Nenggala pusaka ampuh. Dues. Sinuwun Ndarawati clorot. Ana ngopo Setyaki? Reng, Ngapa? montore juga saka parkiran. Iya. Ayo mulih. Kae iki selah-selahane angel. Mulai ya siap-siap mulai saiki le iso mangkat engko sore. Wah, kowe iki wis nggo kendaraan ya bosok. Oh, tekan kono-kono. Ayo karang ya wong seneng-seneng kaya gong ora. Wis ayo, iki mulih, ora usah mulih. Iki ora tanggung jawab nek mulih. Ditonton sik Ndara Baladewa karo Ndara Setyaki le gelut piye menang sapa? Ana dene aja-aja nggawa gada wesi kuning. Engko nek Sinuwun Ndarawati tekan kene ora masalah wis to. Sinuwun Ndarawati ki wong arif, wong bijaksana kali. Edian pancen Setyaki wis diniyati tenan yen to belani karo si Bagong. Lho, ngliga pusaka Garba Ruji Kyai gada wesi kuning. Dasar Purnyata. Koko Prabu pancen wis niat belani Kurawa gawa Kyai Nenggala. Mentolo karo Bagong, mentolo karo Setyaki. Wong Tegelan kudu dimungsi wong Tegelan. Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu, mboten ateges kula wantun. Nek Bagong tekane pati saka Kyai Nenggala kula ora nrimake. Kok gawa wesi kuning? Yes Ben, ayo jajal ditu. Wesi kuning karo Nenggala menang endi? Edian. Ora edan iki tenanan. Lho. Weh, dalah. Arep nyoba pusaka kadewatan. Jojo Kyai Nenggala. Diban gada wesi kuning pecah. Ah, mati tenan aku. Tak tegeli kok ora Prabu. Setyaki, Setyaki. Oh, Setyaki, boten timbalan. sing ngakon sapa? Ana ing Paramatan Agung Negara Ndarawati iki mau, kowe rak wis matur karo aku, Koko Prabu, kula badhe ngrencangi Bagong aja. Iki dudu perkaramu, iki perkarane Bagong karo Kurawa. Lah kok kowe mbadal, kowe nerajang pawareng nata Ndarawati? Malah kowe ngliga Kyai Gada Wesi Kuning. Meh wae didu karo Kyai Nenggala. Lah ya kuwi, Kandhan-kandhanane ngeyel Setyaki. Iki perkarane Kurawa karo Bagong kok. Begawan Durna wadul karo aku yen Kurawa bubar ora karo-karuan mergo diajar diamuk karo Setyaki. Mula pun Kakang ora trima. Pun Kakang ngiga Kyai Nenggala niatku bakal ngagar-agari karo Bagong. Lah kok dipethuke Setyaki nggo Gada Wesi Kuning. Setyaki, wonten timbalan. karepmu piye to? Kula dipun kengken. Lho. Sing ngongkon sapa? Bagong. Bagong kongkonan kowe Nyuwun tulung kalian kula supados kula munduraken Kurawa. Bila caidan tenan kok. Bagong ngrene. Hi. Bagong, Nun, tanggung jawab. karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Beres engko aku rono aku. Saiki kon mrono. Iki lagi perlu sik tak tanda tangan sik. Tanda tangan apa? Mbok iki sik tanda tangani apa aku ya rendeng. Ayo mrono, bareng aku ora gelem tak ketak sirahmu. Heeh, wis santai-santai wis kono dhisik. Ngrono. Heeh. Nggih. Anggere ora rene aku didukani Koko Prabu wis tak ajar. Nggih, nggih. Endi? Mangger mbiyen. Edan timbali ratu kok semoyo. Bagong. Bagong, Nun. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebabe
Sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten wonten. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kosike santai wae, iki kok tronjonge tekan kono. Ndak usah kuwatir. Kok muni mboten wonten? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Ah, niki sejarahe ngeten kula critani. Ampun suriyen. Kula diajar Kartomarma. Iya. Candak Kartomarma duncalke le Kartomarma. Dislametke Ndara Setyaki. Ndara Setyaki nyelametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kalih Ndara Setyaki disaut cek dindhuke alon-alon. Terus suwuk gamelane. Terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Padha-padha ngoten. Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tati tok udang tok omong kok, Gong. Berarti sampean tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ra mentala. Padahal kula dijotosi Kartomarma. Lenggah. Bagong tak aturi. Apa jeneng kuwi? Ngaso. Kurawa tak ajare. Ngoten niku sejarahe. Lah tegese Setyaki wonten dawuh. Kowe ora dikon Bagong. Gong mbok tanggung jawab. Iki engko tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembug. Saniki kula tak takon karo sampean. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedilo. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lah dalah edan iki. Ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong. Padha-padha. Santai mawon. Iya. Kok Prabu? Nggih. Kula nuwun sewu, kula ingkang nyunaken pangapura. Lho linggo ngapur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun mapunten menawi Setyaki nggadahi krekat lan karkat kados mekaten menika. Namunipun ra inggih memper to Prabu. Lho mesti Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan niki sing gawa aku ing ngembeta panci panjenengan. Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon njotosi Bagong menika napa ya memper. Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile becik mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng. Gareng nek dineke mripate cekot, sikile becik tangane cekot itu nangis. Oh lho jaluk ngapura. Wah, wis santai reng, wis ora. Ndara Kresna ketrucut kok. Arep mulai wae aku kok. Bar iki mulai bar iki ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala. Terus sakniki kula nuwun sewu. Ya piye? Namung sami-sami badhe ngrebat dhateng pun anak kula Wrantawati kok direwangi gegeran ngono lho. Menapa mboten nami lingsem? Lho, sing marahi dudu aku. Inggih, sakmenika sampun. Mboten sisa ngrembak sapa sing marahi ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misah kaliyan panjenengan kaliyan Setyaki menika awit wonten atur ing badhe kula aturaken. Ana atur piye? Anak kula Wrantawati sareng kula dangu Wrantawati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih endi wong ayu? Wrantawati matur kaliyan kula. Kok Prabu? Kanjeng Rama, kula menika dipun wengku sinten-sinten kula sagah. Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah. Amargi koncatan pusaka Ndarawati senjata cakra. Mila sawenika ngaten mawon, Kang Prabu kundur wonten negaring Astina, munjuk atur sanipun Nyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten negaring Ndarawati, Wrantawati kula aturaken dhateng Lesmana Mandra Kumara. Njaluk pamit, Nyai. Menapa
semanten ugi kula nggih ngaten menika. Iya Bagong, aku ora bakal wola-wali. Wrantawati matur kaliyan aku Kanjeng Rama, yen to nyuwun pamit durung. Durung aja kesusuman ketok kaya Prabu Baladewa. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa, gareng kon mrene. Teng, apa? Timbali Ndara Kresna. Nah, iki ngene komplit aku le dawuh ora kepenak to. Kok suwe men ra teka-teka? Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Duh keseron aku mesti krungu kae. Anggere diecele cacat nangis keloro-loro. Lah. Kowe bali yo? Nggih. Omong karo Petruk? Nggih. Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku. Nggih. Ning ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lelang dek kapan wis ora perkara kuwi prilang dek kapan ora sedak takon werna-werna. Mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Ning nggih nyuwun prisa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, anggara wis ketembung anggrek. Kasih ki cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngopo iki ra ngomongke kowe lho? Wah, ora. Wis kono omongo. Nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu. Nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu kaya janjiku. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Kula tak wangsul, tak ketemu Ali Petruk, tak omong apa anane Ali Petruk. Iya sing ati-ati. Nggih, sembah nuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati, mbok gareng iki digendong. Ampun dirasani to. Iya ya. Lali aku. Sampun kula tak ampun wangsul ketemu Ali Petruk tak ngomongke apa anane. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih ngestokaken dawuh sinuwun. Gandeng kabeh wis katon padhang Kurawa wis kret lampit brungkat kimpul nekuk penjalin bali marang Praja Ngastina. Nggih. Semono uga Gareng lan Bagong ingkang diutus kelawan Petruk. Lho nggih. Ning aja nganti kendho nggonmu ngrondani kana negara Indrawati pagrana ingkang bibet. Aja nganti ana ingkang marajal saka sela-selaning Garu. Lho nggih wis tak kendhau. Kon Kakang bakal nunggone nang Praja Indrawati sapa ingkang bakal iso ngaturake kunduring senjata cakra ya Kyai Cakra Baskara. Bakal tak paringi triman ya kuwi Atmajaku Dewi Wrantawati. Lho nun wis tak kendhau monggo kok ora kula dherekaken. Ayo sedherek Dimas kadhahipun Kakang Garparuci. Jagat wasisaning Ubatara wayah tur jagat. Yayi Jaya Sudirga apa Kakang Jaya Lengkara. Sawetara pun Kakang lan Siadi nggone ngrenggani negara ing Pulung Kedah Kencana. Nadyan ratu kembar nanging saka pangrasaku nggonku nggula wentah kelawan para kawula lan para nayaka punggawa. Durung katon bener lan durung katon bener. Mula ora aneh yen to negara ing Pulung Kedah Kencana kuwi rinasa kadang kala tentrem nanging kadang kala ora tentrem, kadang kala katon rukun nanging kadang kala ora katon rukun. Kabeh mau ndadekake bingung penggalipun Kakang. Kakang Jaya Lengkara iya. Semono uga aku uga bingung rasaku nggone ngasta bawat perintah negara ing Pulung Kedah Kencana. Nadyan alindraning kembar Kakang lan aku nanging wedine kok kaya tumpang suh. Gone ngasta bawat perintah negara ing Pulung Kedah Kencana. Yayi. Siadi ora ngerti apa ingkang tak tindakake. Nalika dina ingkang ngepungkur pun Kakang nglakoni sare naritis sesemek ron Rajamala. Abebantal Bata Sarimbak. Pancen pun Kakang sengaja ora nganti lawan Siadi tak kanthi laku prihatin merga supaya meleng ciptaku, supaya manteng pangestiku. Jroning aku nglakoni prihatin mau jebul ana Dewa ingkang paring wisik kelawan panjenenganing pun Kakang. Iya, Kakang piye?
Negara Pulung Gedhah Kencana kene bisa ayem, tentrem, kuncara hanjayeng bawana. Kondhang kaluking erat. Jagat persasat keberbeken marang ngumandangi negara ing Pulung Gedhah Kencana lamun negara iki kudu ditumbali. Kakang paring dawuh kudu ditumbali apa kudu nganggo tumbal satu wana. Sartane apa ingin dikersani dening Kakang Jaya Lengkara dudu babakan kebo sapi lan satu wana dudu. Nanging manter sabdaning dewa ingkang dak tampa negara kudu ditumbali wujuding menungsa. Ya mung menungsa mau kudu mapan sarta golek ana ing tanah Jawa. Wonten sabdaning dewa ingkang dak tampa menungsa kudu dadi tumbal mau. Derajate dudu derajat Nalindra satriya Brahmana dudu. Nanging derajating Panakawan utawa derajating aceplik wong loro saudon telu saurupan. Nadyan kuwi derajating wong loro saudon telu saurupan nanging pancen wis dadi keparenging dewa dadi tumbal lan dadi sarana tentreming negara ing Pulung Gedhah Kencana pun Kakang ora bakal wegah. Kanggo kamuktaning para kawula lan tentreming para kawula apa iki dadi dawuhing para dewa bakal sembadani. Wondene dawing dewa ing cetha tak tampa ingkang kudu tumbal derajating Panakawan mau ya kuwi wujuding Panakawan ingkang pawakane sarwa dawa. Kuwi lha dal. Pawakane sarwa dawa ya pancen mengkono. Kapernah Panakawan kasatyan Madukara abdining para Pandhawa wedine wujudane aku durung ngerti. Mula Yayi gandeng iki kanggo kamuktening para kawula katentreming para kawula aja wegah. Sihadilan pun Kakang nyabrang samudra gedhe mung butuh prapteng ana ing tanah Jawa. Sawise prapteng ana ing tanah Jawa digoleki menyang ngendi menungsa ingkang wujudane sarwa dawa mau. Yen wis ketemu dibonyong marang negara ing Pulung Gedhah Kencana dadekke tumbal dadi srana tentrem lan yuwananing para kawula sanegara ing Pulung Gedhah Kencana Yayi Jaya Sudirga. Cumangkah kanggo sesumbar Lindhu bumi kuncing kumaludha kundur ketup lumembak penyu kang kumambang ing waladal yen to pancen kaya mengkono dawing Kakang Jaya Lengkara ora bakal bisa selak amung mastuti dal marang dawing kadangku tuwa Yayi. Aja nganti para wadyabala mengko mundhak ngutawatiri lan gawe hojati kang padha weruh. Mula siadilan pun Kakang dhewe ing budal ana ing tanah Jawa. Yen pancen kersaning Kakang kaya mengkono aku mung kari manut pati wonten timbalan. Tunggunen negara ing Pulung Gedhah Kencana nun ngestaken nanging lajeng kundur paduka sinuwun benjang menapa coba arep-arep bali ning panjenengan ingsun. Yen wis rampung perkarane lan bisa entuk gawe panjenenganipun bakal kundur marang goreng Pulung Gedhah Kencana. Namung sembah kula ndherekaken jengkar paduka Gusti kula kekalih. Mugi-mugi pikantuk damel saged amboyong tumbal dados sarana tentreming para kawula sak Pulung Gedhah Kencana. Yayi Jaya Sudirga ayo mangkat dina iki Kakang Jaya Lengkara. Ndak aturi tindak dhisik aku tuwun tak tindake Kakang Jaya Lengkara. Yayi Jaya Sudirga iya. Yayi Jaya Sudirga Kakang Jaya Lengkara piye? Eling-eling pun Kakang lan si adik kuwi biyen rombongan lari. Iya Kakang. Mula pendak-pendak mlaku menyang ndi wae kudu jejogetan. Iya Kakang. Ngambah Ndirgantara. Goleki menyang ndi dununge wong kang pantes dadi tumbal. Ya yen pancen kaya mengkono Kakang ya tak dherekake. Supaya enggal prapta ning tanah Jawa. Katon ngarep iki wis samudra ingkang ora katon kaya ora ana watese. Nang nyabrang segara iki wis dadi jalanan nggone prapta ning tanah Jawa. Kakang Jaya Lengkara tak dherekake. Ayo Yayi Jaya Sudirga. Truk. Tak kira tak tinggal lunga ning Darawati iki kowe wis siluman. Aku ya isih tenger-tenger ning peturon tanpa wah ge ambune pesinge kaya ngene iki. Kuwi gek ora mentas kowe iki. Monggo nek jero omah ki ra eneng wong lho. Bojomu ya ora ngladeni kowe wis jelek mergo kowe ditari apa-apa ya ora gelem. Dikon maem ya ora mangan, dikon ngombe ya ora ngombe.
Monggo sik gaweke bojomu kraya-raya anggere esuk tangi masak. Kowe ora gelem mangan. Lah kok ning meja kok ana soda gembira iki lemu kongkonan sapa ya, Truk? Hah? Kongkonan bocah apa kongkonan sapa? Apa tuku dhewe? Mengko nek ora ana wong kowe iki waras. Nek ana wong masuk angin. Tau mbene ora? Aja ngundang. Petruk saya lara. Sakit, Truk. Pirang-pirang dina ora nyambut gawe. Waras ya, Truk. Iki aku mau wis ketemu karo Sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna. Wis aku wis ngomongke nek kowe iki pengen nagih janji karo panjenengane. Ning Truk. Kowe krungu ta, Truk? Tiwas aku ngomong oke-oke kowe ora krungu. Ha muspra. Ki mau Sri Prabu kuali. Prabu Sri Bathara Kresna paring dawuh nek ngendi kuwi jenenge Ndarawati ki koncatan pusaka ya kuwi senjata cakra. Nah, Sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna paring dawuh omong karo Petruk nek Petruk iso ngaturake senjata cakra bakal dipek mantu ngono kuwi, Truk. Nah, kowe saiki nek lara ngene arep goleki senjata cakra piye? Apa kongkonan aku meneh? Atur sikilku dik iki wetengen. Kon mlaku terus kaya ngono ngrekoso ta uripe? Truk, piye? Iki aku wis dikongkon karo kowe wis manut lho, Truk. Saiki kowe omong. Omongan ndak engko ndak. Apa jenenge iki nek ora gelem omong ya lara ning terus ora bisu ngono kuwi, Truk. Sing kene iki sing bingung rasane. Watuk ta, iki kan omonge ayal kok ndak watuk. Omong apa? Apa sate brutu apa ya? Nggo nambahi kekuatan terus. Kowe sing lara aku rasane kaya semplah otot bebayuku, Truk. Kowe iki jan bocah. Apa ditembangke apa piye? Heeh, ya ngono apa? Piye njaluk apa? Lagu apa? Engko tak pejetke. Kaya ning piperbak wae. Kowe tau ora napa rek? Wis. Mulai kaosku tak celupke sik. Ndak konangan. Wis saka prapatan wis tak copot kaosku ayo. Ayo ta, Truk. Mbok ora meneng wae ana ta, Truk. Omong apa ta apa? Wah, ya suaramu wis kaya ngono ki wis parah banget apa piye apa? Telake wis ketukulan jamur apa? Kok suarane kok esek kaya ngono? Matur nuwun ya Kang Gareng. Ya tiba padha-padha. Sing Ndarawati ndika piye? Kowe kon goleki senjata cakra. Senjata cakra lunga. Heeh. Karo sing wedok apa? Wah, kowe iki lara kaya lucu. Wah. Tendang sisan kowe ora. Senjata cakra iki pusaka, Tang. Tangtir tang katong Petruk anakku kok. Guys tangi. Ayo gara-gara yo. Ora kuat tangi kan. Ha piye? Lek kabulan. Ora gelem tangi dicotot apa piye? Men tangi. Ora sembrono kan. Agene iso guyu. Kowe lucu. Masa kowe lucu ra entuk guyu. Kowe tak kaya ngapusi Petruk ya andine ngapusi adi-adi. Plotroke kathoke Geng ya. Aja wong loro diplotroke kathoke. Engko nek nutupi nek dhek langsung ngene berarti waras. Nek dhek langsung ora ngene berarti ora waras, ana ora sehat.
Ngareng aja edan. Tembangke apa piye? Ora ketang sepisan tembangke ya, Tru. Karo nggo tamba sayah. Heeh, nggih. Ah, tembangke sing kepenak. Njaluk sinden sapa? Iki kasete wis tak tumpuk ning ngarepku iki. Lho. Iki ana gambare Tatin. Lho, lagi umbah-umbah. Tatin umbah-umbah kok nggo gambar kaset VCD. Kena gambare Ayu. Lho, lagi ngeplaki bojone. Ya, milih apa? Milih sindane sapa? Komplit kae iki. Arek lho iki, sing nomor 3 gambar Ika lho, lagi arep adus. Setel yo Gang yo. Lungguh menawa isine pas adus. Buka meneh sing nomor 4. Lho iki lho Mbak Ria iki. Nganggo andrak. Apa? Wah ya ora. Wah, nganggo tank top. Wah, iki buka meneh iki lho. Agnes iki lho. Iki anting iki lho, iki anting. Wow. Wow, lagi ngercoli kayu. Gila, lu ana meneh gila lu Prastiwi gila. Wah, gleleng ta. Wondroke kedawan. Rangsrah lemah kaya kuntilanak. Milih sapa, Tru? Milih sapa? Ayo milih sapa? Aku sesek Kang Gareng. Ha piye dipateni apa piye? Engko ngewoke lho. Angel jaluk-jaluk. Tak kirim lagu men kowe anu men kowe waras. Sapa sing ru nembang? Kaya Mbak Ria ru nembang Mbak Ria. Diaturi nembang. Heeh, men komplit engko ndak dikira Mbak Ria ngaturke apa men Petro iki lho, Tru. Apik iki, Tru. Ayo Mbak napa nembang? Klasik nggih kenging. Ajar klasik nggih mboten napa-napa. Kaya kula wingi bar weruh ajar napa jenenge nganggo larasan nemro malu luci nemro. Mangga. Ajar niku. Niki napa niki, Pak? Napa? Nek kok ana suarane. Ha iki tip nganu kok rekaman desa kok iki dadi. Iso omongan barang. Kersane napa panjenengan ngaturke napa mboten pripun-pripun? Kurang ngaturke apa-apa Kang Gareng. Iki marang sinden ora mengarep dapurmu. Lara ya lara kuwi rasa cerewet. Engko disuntik ya, Tru? Mau Kang Gareng aku mesti Kang Gareng. Oh calanan kok wedi karo suntik dina aku nek nyuntik sregepe ra jama-jama. Oh, ora. Ra berbobot. Apa, Mbak? Nyuwun tandha mata nggih. Waduh, tandha mata. Matane Gareng kira. Wis mulih arep mulih. Tandha mata ya. Indonesia. Senes. Kudu kuwi. Senes. Tanah air beta. Di sana tempat lahir beta. Ayo. Mangga. Dipun bawani napa mboten? Derek. Bawani ah kaya. Sampean sing ket wau dereng nembang dhewe. Panjen tak. Apa sih? Pripun? Di imbu dienggo gara-gara jebul Petro malah lara. Engko rak mateng. Napa? Mengke rak mateng. Mateng pripun? Lah timbu. Wah. Ket wau pun mateng. Mangga. Biasane mawon nggih. Nggih, nggih. Pripun? Oh, nggih, mboten napa-napa. Menika para penonton ing tasih kebuak mencem-mencem ya. Nyuwun semadya jumeneng. Edian seragame putih kabeh kono kae lho.
Niku kursi. Oh, aku kaya ana ndase. Bul kursi. Wis mulai sak karepe dhewe garing-garing. Ya oke wis, Mbak. Monggo. Ah, nah, lah iso. Iya. Lho, enten apa to, Pak? Mboten napa-napa niku sedha. Kok kados manuk? Hah? Kados manuk terus do. Keplok do. Wih, ngoten niku. Meneng ki mawon. Ora tau weruh wong. Bismillah. Niki mangke dibantu nggih. Nggih. Mengke tak belke Napa? kepolisian nek nyuwun pambiyantu. Wajen ditangkep napa? Mangga. Sinawang datan boseni nyawang wong bagus alaman. Oh, ki kok ana cakepane wong bagus cangkem. Hei, senes. Lambemu abang kok cangkemmu abang. Rekoso tak lakonane angger aku entuk nyawang Wong wedok. Mas Gareng, mosok kula nggih wong wedok ajeng seneng wong wedok. mboten, Mas Gareng. Niki tembange kok malah saya ngires-iresati. Lho, lah pripun to? Aku ki lagi kasmaran karo Prantawati, Mas Gareng. Kok malah tembange kaya ngene. Cocok berarti. Cocote sapa? Cocok. Oh, cocok. Oh, kok rada suwe. Dugi mrep pundi niki mau? Ah, sampean senengane lali kok mlosone dalane diapalke. Dadi nek bali dhewe iki ngerti dalane. Wong bagus cangkeme bisu. Wong bagus. Lambene bar dijotosi wong. Heeh, senengane nganu sing ngrebabke nyaut-nyaut e. Kaya cari perhatian ngono ya. Lambene abang. Wong bagus lambene abang raine ireng ayo. Terus dadine pripun niku? Kaya sogok telik. Yen mati aku wis kurup. Angger aku entuk madang. Lah pun dereng. Nyawang no madang. Nyawang. Angger tresnaku mbok tampa Prantawati, I'm still loving you. Petro. Dapure kok sandal jepit ngono. I'm still loving you. Ayo modern kok Petro saiki. Mangga. But I have you. I need you. sias boten iki. Sia-sia Mbak. Wah. Mbak Ria Rasido adus. Ora nggon kaset kok nggon kaset. Apa ya pengen delok napa? Mboten. Kur geger wae. Arep ndelok aku. Neng pengen. Mboten ndeloki malah ora jos. Lah terus Ide. Suasanane iki beda. Yo. Nang ning nang nang
kok dadi galong. Tandha mata wanci esuk. men do rembugan cek tandha mata to. Heeh, tandha mata. Iya matamu kuwi lho. Mbok Ben, modar Mbok Ben. Genah mau iso pesen apa jenenge? Iso pesen soda gembira barang mau mergo kowe mesti menyang dhewe kowe. Nek ora ana wong iso jajan nek ana wong kok iso kok gering ora. Nengke wae yo. Padha obong wae omah yo ora iki. Omah Petro karo dobong men modar sisan wong kok alemane ra jamak-jamak ora. Anggere bapak teko mah tak laporke kowe. Tenan asli aku wis ora bakal wige ringo-ringo. Petro aleman, Pak. Ketoke lara ning aleman. Mergane ngopo? Ngene. Men bapak sing nengahi perkarane Petro. Janeng yaneng talaga. Darine tangga teparo sing nganti tekan talingane bapak. Petro lara. Lah kok iki wis waras. Bareng wong tuwa teka iso tenguk-tenguk. Kowe lara apa ngopo? Matur bapak. Nala Gareng piye? Petruk pun bloko kalih kula, Pak. Bloko perkara apa? Jane piyambakipun menika mboten sakit. Ning pancen gugat istilahe. Gugat karo sapa? Kalih Sinuwun Ndarawati. Lah sebabe Petruk tau tati dijanjeni nek iso ngasta kundur pustaka Jamus Lima Sada badhe dipun pek mantu. Lah Petruk niku krungu nek Sinuwun Ndarawati niku duwe putra Dewi Warantawati. Sinambi neter ketrimaning urip, Petruk kepengin nagih janji Sinuwun Ndarawati. Mbok ya wis Petruk, kowe iki ming drajating wong cilik. Kowe iki ming panakawan. Ora usah dadak werna-werna. Mboten perkawis werna-werna, Pak. Ning kula ming kepengin ngugemi pangendikaning Sinuwun Ndarawati. Malah Petruk wis utusan kalih ingkang putra Nala Gareng. Kowe diutus nendi? Wonten Ndarawati matur wigatosipun ning Sinuwun Ndarawati nggadahi pepanggil reruba. Nggadahi syarat. Lah, syarate apa? Setunggal. Menawi masuk kantor mboten kenging mawi kaos. Ora tak gawe kira mripate. Sampun kira, Pak. Setunggal Petruk kudu iso ngaturake iki menika pusaka Ndarawati sing ilang. Niku syarate saka Sinuwun Prabu Ndarawati, Pak. Semareka den prayitna samurires eka balik titiyani gandayani Trisunya Purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar milang lintang Bima Sekti. Lagene wis entuk laporan saka kakangmu Gareng sing kraya-raya wis saguh dadi dutamu ning Ndarawati. Lah saiki rak mung kari kowe to Petruk. Nek pancen niatmu nagih janji tenan, lah aja terus kelikaran ning kono kuwi ora bakal kelakon penjangkamu. Nek pancen Sinuwun Ndarawati kepengin kundure senjata cakra. Turta kuwi dadi jalaran Sinuwun Ndarawati bakal maringake putrane marang kowe. Nek cara aku ya neter ketrimaning urip. Nodi ketrimaning urip nek pancen Petruk iki dikasih karo sing gawe jagat, mesti ora kurang jalaran nggonmu entuk srana ketemu karo senjata cakra. Nek pancen kuwi dudu pestimu, Warantawati dadi jodoh daumu. Nadyan mbok kaya ngapa nggenmu ngupaya senjata cakra ora bakal kelakon. Sing lanang to, Truk? Aja mringkus kaya wong wadon. Ngulir budi mikir, kowe iki mikira. Nek pancen duwe niat ya tumandang karya ora klekaran kaya wong lumpuh kaya ngono kuwi, Petruk.
klepat lunga Petruk, Pak. Wis ben lunga ya ben. Nek ora dingonokne ndak ora tumangkar budine. Ora mbudidaya, nek duwe gegayuhan ya kudu wani. Mbudidaya ora mung enak kapenak. Ngenteni tekaning kanugrahan, dintenono kanugrahan ki nek ora digayuh ora bakal teka. Nggih. Wis ayo ning negara Ngamarta. Perkarane Petruk. Ya wis ben disandang dhewe kelakon karo orane wong kuwi gegayuhane Petruk. Nggih, Pak. Sithik ngendikane bapak ning kok nyocok ning ati. Kaya iso nggugah karo rasaku nggonku mbudidaya. Lah bener ngendikane bapak. Nek ming tak tinggal kelekaran etok-etok aku lara. Nganti anggere esuk aku nyumet anglo tak keke ngisor tempat tidur men awakku krasa panas. Menek demek aku dongkonane aku lara. Lah nek tak ngonone terus ora bakal klakon. Ya, golekane. Ning yo nendi mudan ora kowe. Coba. Monggo senjata cakra iki pancen ilang tenan goleki pusaka iki nek ora pancen wong pinter, pancen wong wasis, ora glakon penjangkaku. Ngesti karo Purbaning Wang Mahanasa. Purbaning dewa nek pancen Petruk dadi jodoh dhawuhing Kurantawati, mesti dewa ngewangi karo Panakawan. Mangkah anggro sesumbar lindhu bumi. Lindhu bumi kuncing kumaludha guntur ketupat kenceng marudaya pak pong mbok boleng kali cuthe ngawe. Petruk. Bu Kulun Rada, ya ulun ingkang prapta ning Janaloka. Ulun ngerti pesambat kita. Kan kita kepengin nagih janji kelawan Nata Indrawati kapireng dening Purbaning Wang Mahanasa ya Sang Hyang Manikmaya. Tumulin uding lan panjenengan ulun minangka duta supaya merepi kalan jeneng kita kula Petruk Kantong Bolong. Matur sembah nuwun Bu Kulun. Ya. Puruhanira Petruk. Yen ta ulun prapta ning jagat iki sayekti bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Pitulungan menapa Bu Ulun? Kita bakal ulun paringi pusaka. Ngaran Parisuli. Suli bambu. Ora sembrono. Parisuli iki pusaka. Iki dadi sarana kita nggone bakal ketemu karo senjata cakra. Jaranipun nek wis ulun paringi Parisuli iki mlaku mangidul bener aja menggok, aja nganti kita tumoleh. Terus ngidul terus. Wih lah, tekan Parangkusuma Bi Kulun. Wes. Ora sembrono kita iki syarat. Oh nggih, matur nuwun kaparingana Bi Kulun. Ya, Petruk Kantong Bolong. Nyuwun pangapunten. Parisuli napa bonsai? Iki Parisuli dengkele atos lah. Kita ya aja ngawur iki Parisuli. Nggih. Wis mengko yen bisa kita gunakake nggon kita bakal ketemu harus senjata cakra. Matur sembah nuwun Bu Kulun. Ya. Lajeng kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Petruk. Nggih. Kula tak melampah ngidul menika mboten menggok. Aja menggok. Wis ta kita bakal ketemu srana. Nggon kita bakal kasembatan panggayu kita. Matur sembah nuwun. Sing ati-ati Petruk Kantong Bolong. Kakang Semar tiwas kepara kebeneran dene Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngamarta. Kakang Purhanira yen to dina samengko Ngamarta nedheng koncatan Yoni. Ya Dipol. Mula wektu dina iki gandeng kowe minangka dadi pamomonging para Pandhawa. Mara kangge padhangna penggali mbarep kakangku sarta kahanan negara ing Ngamarta. Enten apa to, Gus? Kekilapan apa Kakang Semar teka dadak dangu marang Puntadewa? Mangkir miyen. Kula niku namung abdi, kula menika namung batur. Kula mboten damang, kula mboten dong. Sing dikersake sinuwun Punta menika menapa? Kakang Semar dadi Purhanira Kakang yen to Ngamarta koncatan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada Kakang. Sarating pandam sumula amadangi troning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu
kalingan ngangrengeng sang tiap manahengkung ing praptaning kinunah rala garing dumujug tanpa larapan langit kelap-kelap katon lerkin sanging risang mawe gandrung nula garing mlayu-mlayu matur Ndara Puntadewa sewu lepat diagung pangaksami nedhengipun kula dejagi wonten alun-alun negari Ngamarta dumadakan tanpa mboten kanyana-nyana wonten alindra kembar ingkang ngamuk sulom tanto nirbaya-nirbikara ngamuk punggung wonten negari Ngamarta Kakang Semar Ndara Werkudara Ndara Janaka mang pethuke mbok menawa niku dadi jalaran sampeyan pinanggih kan pustaka Jamus Kelima Sadra gunjang ganjing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung Yayi Jaya Sudirga Kakang Jaya Lengkara miturut kabar sarta warsitaning dewa ingkang tak tampa Panakawan ingkang kudu dadi tumbal mau sayekti mapan ing negara Ngamarta iki wis tekan papan pernaing negara Ngamarta ora padha duduhke diamuk wae Kakang ayo Yayi Jaya Sudirga Satriya bagus panengah Pandhawa Raden Janaka wis apa Jaya Sudirga jaluk abdi Ngamarta ing pawane Sarwadawa ora bakal tawenake lakon tinjung akhirat pripun Ndara Ratu Kembar Nyata Digdaya ngisih siyung aku dicokot Kakang Semar awakku krasa ora duwe kekuatan pancen ora sakbaene awiden golek wong sing iso ngalahke Ratu Kembar nika sapa pun to sampeyan mangetutke laku kula Petro cah edan kowe mau ora takon mlaku ngidul to aku ngalor sik ya Pak kok ketemu nang kene lah ya ora ngerti kaya mbok menawa keparenging dewa ngono piye lakumu ketemu pukulun Bathara Antarada ketemu Narada heeh terus diparingi pusaka mbuh pusaka iki gunane nggo ngopo kowe diparingi pusaka karo dewa Pak pusaka kuwi gage gunakno Petro iki eneng pigunane pigunane apa Ngamarta diamuk Ratu Kembar loro pusaka kuwi mbok menawa iso ngasorake Ratu Kembar loro kae pangestune Pak Yayi Jaya Sudirga Kakang Jaya Lengkara iki menungsane ana menungsa pawakane Sarwadara irunge dawa cangkeme dawa tangane dawa wudele dawa sikile dawa mbok menawa iki ingkang kudu dadi tumbal negara Pulung Kedah Kencana ora sakakan gunung tanpa guna dirangket menungsane dadekke bekakak ning negara Pulung Kedah Kencana mangke riyen mang bekakak Petro ning carane sapi dijagal sik Mas ora mung waton dicekel nek sapa dicekel sampeyan iso mateni Petro sasari Sandara Langit wah candak dadi tumbal candak go ning negaraku legane atiku dewa jebul maringi dalan karo aku Mir Semir Reneo mati Pak ilang wujuding Ratu loro wujud pusaka iki ora pangling pustaka Jamus Lima Sada nah iki senjata cakra iki sing tak goleki iki aku bakal dadi mantu ratu waduh gleleng Petro iki wah saya sombong kowe asli kowe iki kerewe sombong kok apa meneh sugih saya ngewak-ngewakke tenan bejane dhewe-dhewe kok Gong Petro
Pustaka Jamus Klima Sada ndak suwun. Ah monggo ning Sendata Cakra kula sing balekke lho. Aku wae sing balekke. Wis. Karo sapa Wardi Alum sapa-sapa Wardi Alum. Kancane iki dingengei kok. Anak buahe dikeki. Anggere ana sing dudi foto. Lho, wis tau aku. Ah ya. Wah, cilaka carane. Wah, pahit. Wah, pahit is. Ya wis Pustaka Jamus Klima Sada wae. Ah, nek Sendata Cakra kula sing balekke mawon. Wis ya Pak, nyuwun pangestu. Aku tak ngatur Sendata Cakra ning negara Ndarawati. Pancen cah ki nek ketrima ya ngono. Pengen rabi anak ratu kok kelakon. Wah, jan gleleng. Terus aku adimu lho, Tru. Nduk ngopo? Aku ya ning mlebu metu Ndarawati ya bakale bebas wong aku adimu, aku keluargamu. Ora iso. Aku nek dadi mantune Ndara Kresna, pangkatku tumenggung. Wah, idia-idia. Tak kongkan-kongkon. Ora masalah nek susuke tak pek. Anggepe apa aku kan? Anjur susuke dipes, mongko akeh susuke karo ning tuku. Anggepe sak penake dhewe. Wis ya panyun pangestu. Aku melu Petro. Petruk sowan nggih sinuwun. Lho. Ngasta pusaka Ndarawati nggih. Netepi pangendikanipun Sinuwun Kresna, sapa sing iso ngundurke pusaka Sendata Cakra bakal dipek mantu entuk Gusti Ayu Rantawati. Petruk dalem pusaka tak suwun. Mangke riyen sampean kudu ngendikake. Petruk kowe tetep dadi mantuku wonten pusaka kula kundurke. Petro, pun nggih pun. Semahku iri ya, Tru. Ah iri. Kuwi sing ngarep kuwi Rantawati. Edan. Enom banget lho, Tru. Oh ya semen. Oh ya tegel. Karo bojone kok ora tegel. Oh iya. Iki calon bojoku kok ora tegel ki piye? Wis marane umurmu ya semen. Ora urusan. Ah, ya ngene iki bejane. Edan enom banget. Wah, edan. Ayo ditiritani ya, Tru? Ya. Aku ditiritani, heeh. Di videoke sithik, moh. Videoke sithik. Oh, di videoke. Moh ora sawerna-werna ora. Ya aku turu nggonamu. Aku turu kene kok. Oh iya, Dik. Waduh cilaka aku. Wis kene Petruk kene. Ngendika riyen, "Iya ya Petruk kowe tetep dadi mantuku." Lah rak ngaten. Monggo. Rantawati kula wonten dawuh jumbuh lawan sumpahing wong atuamu kowe kudu nampa ya. Bojomu Petruk mboten menapa-menapa Rama. Kula pikantuk ki Lurah Petruk menika rumaos kula malah memanjang dhateng umur kula. Sebabe Lurah Petruk menika gampil ngecul
matur ya seneng tetembangan. Mesti wae ning ati ayem. Ki Lurah. Kang. Wetengku dicekeli, Kang. Apa? Rasane piye, Tru? Wis ngene urung. Aku iki biasae cekeli ngono wis ngono lho. Aku iki kelainan kowe. Ora wae ora. Brambang lanang iki ora. Bawang kok brambang. Apa ora? Edan Petruk ketrima tenan. Oh ya Wrontowati iki kok ya ora milih sing bagus apa piye. Hei. Ora ngawur. Konjur apa-apa Ardipe. Petruk piye? Nggih matur nuwun dipun paringi bebungah kados mekaten. Ya wis, ora nang kene le do gocek-gocekan ngono ning mburi kono. Temundi? Nang mburi. Lah kowe iki mantuku Ndorowati ki rak ya nggo namu. Alhamdulillah. Sepeda motor tegar sini kok kula nggone. Nggonen kabeh. Kula nggone nabrak Bagong. Iya. Tak selenggarake ondasku terus. Ah iya. Diajeng kula wonten dawuh Ki Lurah. Menurut kowe, Kang? Heeh. Saka ngendi sik? Iki lho pasuryane ayu kabeh, rambuté janges ireng, alise kandel, wah irunge mancung, lambene abing kayak kene iki. Aku njaluk Wes. Tuwekan ora. Monggo Ki Lurah manjing wonten ing Taman Pintar. Mboten. Manjing wonten ing Taman Sari. Ya. Wis ya, Kang. Direkamke suarane terus. Agak. Suarane kok direkam ora. Wedian. Tese gak ada putri ora. Nek kirek wedok duwe. Niku mang jodoke biawak mburi sampean kowe dasmu kuwi. Amplong mencelat lho. Mung ditawani kirek. Ya wis kudu nrimo. Angke bejane dhewe-dhewe kok ya. Kowe ngopo Gong nusul iki? Andelo kanan Ndoro. Ah ora iso kowe iki abdi kok. Aku adimu lho, Tru, kulawarga. Keluarga. Minggir tenan iki. Minggir. Tru lel ngrungake ki ora nggo sikil. Kok sombong banget to kowe? Nggih, aku arep dahar. Edan iki ingkang semene iki nggo kowe. Menika kagem Ki Lurah Petruk sedaya. Waduh, aku ceker, Tru. Moh. Meng ceker. Emoh. Duduh. Moh ora entuk. Engko wae nek sakul bamaem nek gari balung krokotana. Ning isor kursi ngono kuwi ling rokoti ya. Iya. Semangkean tenan Tru kowe. Bagong tangane. Kuwi cangkire sapa? Kae cangkire sapa diajeng? Menika cangkir panjenengan kagem unjukan panjenengan. Lah, krungu ora? Kono kowe ngombe. Ledeng kan. Dan tenan. Iki kamar sapa ya? Kamarku. Waduh. Gong ora nggo nglekar ngono kuwi tak. Nyoba kasur aku. Oh kasure jeneng ora usah dadak obah. Kuwi obah pisan kentul. Saking apike kaya. Nyanyi Prabu Ndorowati. Walah. Kabar kawantar sumebar ing jagat. Yen to ing bisa mbaleke wujuding Tata Cakra Petruk Kandhapala. Petruk tok dadekke mantumu. Apa kowe ora isin? Apa kowe ora pirang? Petruk iki gedibal 17 wong elek nyolong mripat. Petruk iki mung batur. Ngatasé Ratu Ndorowati kok duwe mantu batur iki arepe piye? Aku ora trima. Ndorowati tak jaluk tak dhawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Ora tok wenehke. Aku ngamuk nang negara Ndorowati. Minggir jangkae. Ayo, wani mboten?
Aja mungsuh kula menika wong ringkih. Kula menika pawakane kemawon kawon kaliyan Paduka Prabu. Ning ana sing wangi Kresna. Werkudara sagu to? Sagu. Kon muni-muni meneh suwae cangkeme. Ayo saiki Sawa iki gawe rame. ganggu kakangku Petruk. Ganggu ya men. Weh lah. Weh. Waduh Petruk. Wong ora wani kok bengak-bengok ora. Mudhar kowe. Kapokmu kapan? Tiba saka lemari aku. Lah kowe iki arep ngopo? Arep nginjen. Ance-ance lemari malah geblak. Aduh. Sirahku lara truk iku kudu dibarengke, barengke njoben ngono. Arep barengke ning kamarku ora. Truk, Ben. Ora. Truk. Edan kowe iki ketegelen, Truk. Ki lurang. Mulih. Sanane ngomah. Ben. Nemeng tuwae ngomah ana. Wis men luweh sanane ngomah. Menawi kok ora badhe duka mengsaipun kula, sameneika ngaten kemawon. Ora sandhakaken gunung tanpa guna. Wong Petruk menika ya abdi kula. Upama kula menika ndadekke mantu Petruk padha karo kula menika ngangkat derajate Petruk apa ala apa ora prayoga. Ning aku diutus dening Prabu Duryudana kon ndhapke Lesmana Mandra kumana. Perkara kelakon lan boten menika monggo. Wong nyatane panjenengan ora iso ngaturake Senjata Cakra kok arep dhawuh karo sapa? Dhawuh karo sapenake dhewe njur. Apa-apa kudu menang, apa-apa kudu menang. Larake njaba. Kusik Werkudara, kusik. Sabar. Serete. Wong gerang gawe kisra gawe geger. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndarawati, ora trima karo Werkudara. Petruk ya abdine Werkudara. Muni yo. Mboten namung Kakang Mas Jodipati nek mboten tarimah monggo aben ajeng kalian Janaka. Petruk ki anakku. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndarawati, ayo nyoba piye mungsuh Semar. Kapokmu kapan kowe? Krubut wong pirang-pirang wani no mboten. Nek wani ayo metu jaba dikrubut wong pirang-pirang. Nek ora wani meneng mawon. Ya wis. Ning Kurawa dampyak bakal njaluk Wantawati Werkudara. Nggih. Kurawa singkirna. Yo. Wis rampung Kurawa. Lho. Wis Bagong. Wis krungu saka kene dog-jlek do digajuli. Bubar kabeh deloken ora percaya. Lho, Werkudara wis rampung. Wis. Dursasana tak candhak tak tendang. Kartomarma tak candhak tak buang. Surtayu tak tendang kontal. Citraksa citraki tak dukumbu. Ngandel ora. Cerdas ki cekat-ceket. Wis resik. Wis ora ana sing bakal ganggu gawe. Wis tok sifat barat. Wis. Ya syukur nek kaya ngono Werkudara. Monggo samiya mamayu. Mangayu bagya nipun anak kula Wantawati lan Petruk. Sampun kelampahan dhaup. Yo, muga-muga Lestari Widodari ring sambi kala slamet sak kabehe Kresna.